Ya. Jan ya genah tenan Mas nak ngene iki terus kok. Heeh. Genine langsung diangkat. Iki tibakno sinten Pak? Diangkat terus bali rene. Rampung. Rampung. Wis apa neh yuk ki yuk. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah nah. Lah Pak Lurah rak cengok iki kok. Ya Pak Lurah sing barbaran Pak Lurah. Heeh, barbaran Pak Lurah. Monggo Kang Mas matur sembah nuwun. Nduk genduk aku ora weruh. Coba takonke Pak Lurah sing ana kono. Mbok menawa Pak Lurah mau perso awet esok Pak Lurah mau ana kono. Awakmu aja, Mbak, aja sek-sekan guriku Bu Lurah. Bopok kok guri kok. Guriku Bu Lurah kowe. Tutuk sandal Bu Lurah kok guri kapok heeh. Aku nak wonten Bu Lurah ngaten niki mboten saged tuntik-kuntik, Pak. Niki lho Bu, dan asta. Nah, mungkin nek niku tutuk niki mawon. banget temen to, Mas. Aku ape dipethik ngono ta ya? Nah nggih niki diasta Bu Lurah kok nek niku tutuk kok guri ngoten mawon. Ampun Bu Lurah. Kersa kalih Pak Lurah niki nggih Bu. Kula nyuwun izin nggih Bu nggih. Angsal napa mboten Bu? Kuwepok kuwi ya. Monggo Kang Mas, entek-entekno Mbak kono umbarno. Kok nak bali ya bojoku, nak ora bali ora bojoku. Ngono turene Mas. Anji. Pripun Kang Mas Lurah? Kang Mas Mbam kono. Ampun Kang Mas, pripun Pak Lur? Napa jenengan ngertos Bapak beruke kula ingkang ngicil wonten lebar lor mriku Kang Mas? Pak Lurah. Ora weruh, Mbak. Coba mau nang kono ya ana bocah. Coba tekokno bocah sing nganggo blangkon kae lho, Pak Mas Kipli kae. Nah, takok karo Mbak Kipli. Mas Kipli nggih. Enteni Mas. Cengok-cengok Pak Lurah ya. Ngenteni apa kuwi? Hah? Ngenteni Lah apa? cengok-cengok lah ya Pak Lurah ora apa-apa ya Mas. Monggo monggo monggo. Monggo Ibu monggo. Monggo Bu. Aja Bu, aja Bu. Aja. Pinter ngemis jane. Monggo ingkang badhe ngisi kotak amal di sini nggih. Monggo monggo monggo. Monggo Kang Mas. Yoga. Dalem Lho Mas. iki ngerampok ta piye? Ora ngerampok Mas. Aku ki golek kotak amal ya kanggo anak yatim. Kotak amal ki yo ngerti-ngerti Pak Lurah nyokane pinten? Nyokane piro? Pak Lurah? 50. 50. Iya. Kurang 50 Bu Kades. Iya, lah mulane kuwi aku njaluk Bu Lurah. Wong ndek mau wis kok. Ini untuk anak yatim ya Mas. Anji, matur sembah nur Bu. Nduk genduk aku yo ngerti perlu mau sing nemu yo Mas Kipli kuwi mono perlu kok popo mula enggal temono. Anji, berukipun ingkang sampun kepanggih Pak Jabrik, sembah matur suwun. Pokoke gak lumuten tapi ya suwene ra. Ora Mas, ora lumutan iki tapi wis rada bikut gitu. Jane awakmu ku gelem nggo wadah niku nek ana wong ngedosno ya genah jane. Lah aku nek mang ya wis gawa sak Mas melok gebuk nang larik kono. Iki cara melu tukang ngurup malah repot. Nek ana wong ngedos parani karo nggo wadah ngono kuwi. Jereno layar malah.